para siswa sugeng enjing. Alhamdulillah pinanggihan malih wonten ing pelajaran basa Jawi. Minggu kapengker sampun bahas unggah-ungguh basa. Tasih kalingan napa mboten? Wonten 3 inggih menika ragam ngoko, krama lan krama inggil. Nggih, insyaallah sampun mudeng sedaya. Sakmenika langsung kemawon mlebet dhateng materi kaping setunggal inggih menika materi tembang maca pat pangkur. Langsung kemawon nggih. Sekar maca pat pangkur saking serat Wedotama. Wedotama menika saking tembung wedo lan utama. Tembung wedo tegesipun ajaran utawi ilmu utawi kawruh. Lajeng utama tegesipun becik, saengga Wedotama tegesipun ajaran kang becik. Dene tembung sekar menika saged dipun tegesi kembang, saged ugi dipun tegesi lagu. Sekar mocopat berarti lagu mocopat. Mocopat menika nggih wonten tegesipun mocopat, maca papat papat. Maksudnya napa niku maca papat papat? Patang suku kata, patang suku kata. Riyen zaman SD panjenengan mesti sampun sinau tembang pocung. Nah, cobi tembang pocung menika maosipun papat papat napa mboten? Cobi bapak pucung. Nah, dietang sekawan suku kata mboten. Nah, menika tegesipun maca papat papat. Nggih, salajengipun wonten tembang Jawa. Tembang Jawa inggih menika reriptan kanthi paugeran tartamtu ingkang maosipun kedah dilagokaken lan saged diiringi wiramaning gending. Wonten tembung napa ingkang dereng ngertos tegesipun? Inggih menika tegesipun yaiku adalah. Nah, niku tegesipun reriptan. Reriptan tegesipun karya. Kanthi tegesipun secara utawi dengan. Paugeran inggih menika ciri-ciri. Tartamtu tegesipun tertentu. Saengga tembang Jawa yaiku karya sing duweni ciri-ciri tertentu utawi karya dengan ciri-ciri tertentu ingkang maosipun kedah dilagokaken lan saged diiringi wiramaning gending. Sing macane kudu dilagokaken, dinyanyikaken lan saged diiringi wiramaning gending. Lah gending menika napa? Gending inggih menika wirama swaraning gamelan. Dados gending menika suarane gamelan. Menawi jenengan matur badhe gendingan, gending menika suarane gamelan. Alate jenengane gamelan, suarane jenengane gending. Saged bentenaken nggih. Tembang Jawa menika kaperang dados 3. Lagu Jawa terbagi menjadi 3. Wonten tembang gedhe utawi sekar ageng. Menika tembang ingkang wonten nalika jaman riyin. Basane taksih ngginakaken basa Jawa kuno. Lajeng sampun majeng malih jamanipun, sampun maju malih wonten tembang tengahan. Jamanipun maju malih sampun wonten tembang mocopat. Nah, tembang mocopat menika ingkang ginakaken basa paling modern. Basa ingkang kula lan panjenengan sakmenika ginakaken.
Tembang gede kalian tembang tengahan boten usah dipun bahas, samenika langsung kemawon tembang mocopat. Tembang mocopat wonten 11 cacahipun, wonten mijil, sinom, asmarandana, mas kumambang, kinanthi, durma, dandang gula, gambuh, pangkur, megatruh lan pocung. 11 tembang mocopat niki saged dicariosaken wonten ing segitiga. Segitiga menika ibu basaaken segitiga kauripan. Amargi tembang mocopat menika nyariosaken manungsa saking lair dugi mati. Nggih. Wonten tembang mijil ingkang kaping kapisan, mijil tegesipun menika lair. Mijil nyariosaken wong kang nembe lair. Mingga berarti umuripun tambah, wonten sinom nyariosaken bocah enom. Bocah enom sampun mulai kasmaran dicariosaken wonten ing tembang asmarandana. Sampun kasmaran putus lajeng galau, lanjut wonten ing tembang mas kumambang, masa bimbang. Salajengipun wonten kinanthi. Kinanthi menika nyariosaken masa penantian. Lajeng wonten ing puncak wonten tembang durma. Durma menika saking tembung derma utawi dermawan. Nah, teng mriki wonten pesenipun benjang menawi panjenengan sampun sukses, boten parang sombong, boten parang serakah, nanging kedah dermawan, kedah tetep seneng biyantu tiyang sanes. Nah, niku wonten pesenipun amargi manungsa boten selawase wonten ing puncak. Wonten turunan nika wonten dandang gula. Dandang gula menika saking tembung dandang lan gula. Ibarate dandang menika ngisore kan ireng, ngertos dandang nggih. Dandang menika panci. Lah panci ngandhape napa? Warnane ireng. Ireng kinten-kinten rasane napa? Pahit nggih. Lah menawi gula rasane legi, berarti dandang gula nyariosaken pait legine donya. Lajeng tambah umur wonten tembang gambuh. Gambuh menika nyariosaken tiyang ingkang mulai wonten kesadaran, mulai jumbuh wonten kesadaran. Lajeng pangkur. Nah, menika tembang pangkur ingkang badhe dipun sinaoni sareng-sareng wonten ing semester setunggal. Pangkur menika saking tembung mungkur. Mungkur artine ninggalaken. Mungkurake kadonyan, ninggalaken kemewahan dunia, meninggalkan kemewahan dunia. Pangkur. Napa ingkang dipun pikiraken? Akhirat, mikir ngibadah. Nggih. Salajengipun wonten megatruh saking tembung megat lan roh. Megat artine pedhot, dene roh artine nyawa. Megatruh menika mati, pedhoting nyawa. Menawi sampun mati, sampun sedo, wonten tembang pocung. Pocung gambaraken pocong, gambaraken uripe manungsa ing alam akhirat. Nah, saking mijil dugi pangkur monggo nabung kabecikan saengga benjing nalika sampun dados pocung, dados pocong kantun bikak tabunganipun nalika ing donya. Makaten materi ing dinten menika ampun supe tugas dipun garap. Semangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.